Lha ora. Wah, siotos. Den. Lho. Bilung. Nggih. Kok nang kene? Ngetutke ratu niku napa? Ora tok kandhani tok kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu bilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo boyo kowe cilaka. Boten. Den. Apa? Asara kok. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulai kok malah grenengan nang kene. Ora gelem mulih kowe. Bilung iki. Nggih Ndarawati Udawa, Betara kok. Ora. Oh nggih pun. Yo sapa-sapa wae wani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh. Oe sing mlirik nang kene wae. Menungso ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Modar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul menclat. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Kowe cah cilik kok brengosen. Rambute le tukul gasik, Ndara. Gasik aja melu-melu. Mboten. Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene Delok wayang. delok wayang? Nggih. Ora bali bengi-bengi. Nggih. Esuk, Oh nggih ngesnaken dawuh. esuk darah sekolah. Mboten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7. Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Wah, kendir ora. Kowe. Meso gajul. Praguta kok ora tepung karo kowe lho. Ora edan tenan. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sapa? Praguta. Apa iya? Domongi kok. Nek ya ora apa-apa ning ana kaya ngono budeke piyai aku ming kere. Biasane nek piyai iki sok nglalekke kere kok ya. Ah iya. Kok nun. Lho, tenan. Hak tandangane. Setyaki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani siung pengapit. Napa niku? Iki siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulure Setyaki. Men modar nunungsane. Wah nggih monggo. Kowe lah kene duwe siung ampuh. Iya. Nek Sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Praguta ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Praguta mati Baladewa ora trima, Baladewa maju lah cokot mati. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian nek akeh tenan ki gak. Sapa-sapa dicokot. Prajurit Ndarawati maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Mandura Cokot mati. ana prajurit Ndarawati Cokot mati. ana telek Cokot ora. Telek kok nyokot. Kowe mblusukke ora. Telek kok kon nyokot. biasane togok niku telek iso dicak-cak tegak Ora maneh-aneh lu ora. ngatos-ngatos Gusti Ya mira, cokote Setyaki karepe dhewe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ingsun jagat wasisane Bathara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun wiji mangarsama Kakang Patih Udawa. Lho diweji sesembahan kula.
Pangayaman kula wonten Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati kumantar sabda pangandika paduka Gusti kula Sanata miji dhateng wiswanipun ing abdipun Udawa kepareng kula cumadhong dawuh sinuwun sesembahan kula Kakang Patih Udawa ya kadiparang nanggone sira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Patih Udawa diwaji sembahan kula menawi paduka ndanggo bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguciwani para kawula sami sayek seka kabdyakari luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati medhaipun Prabu Prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula pangayaman kula wonten ing Madyapada Kakang Patih Udawa ya pakaryan ing utama tindakna selawase lan prayogakna anggone rong adhem ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa sampun boten kirang mregi pisawanipun ing abdi kepatihan namung lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandhapada paduka Gusti kula Sanata Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha mung prayogakna anggone rong adhem ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa sampun boten kirang mregi biswanipun ing abdi kepatihan diwaji apa dene sira Dimas kadangipun Kakang Haryo Setyaki prayogakna anggone rong adhem ngarsanipun Kakang Dimas Garba Ruci sampun boten kirang mregi biswanipun ingkang rayi Koko Prabu namung direlan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pendika Jimat paribih dayanun ing kasantosan Koko Prabu prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayi pun Setyaki nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura rayi para ing Ndarawati ngaturaken pasegan pun krami kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku ya Kresna ora nemelan swija apa praptanipun Kakang lan asung pambagening sira yayi wis dak tampa karya bombong penggalipun Kakang mung ngeparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yai Prabu Ndarawati kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya sasta ndadosaken cahya daging rakajuwanan Koko Prabu mboten langkung kasikicakno anggen jengan dikala enggak ya Yai Prabu Kresna kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning ndatur Praja Ndarawati dina samengko iki Yai Prabu Ndarawati Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura Setyaki ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana lho pendika Jimat paribih dayanana ing kasantosan nuwun sewu diwaji nadhaing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Patih Udawa kasinggihan mekaten Kakang Patih Udawa wonten timbalan yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti lawan aku ndak tampa kanthi legol gawaning penggaling sun nanging aja kaduk ati kadron menapa yen to Kakang Patih Udawa ngaturake sembah lawan Baladewa paripaksa sembahmu ora tak tampa Udawa waduh sinuwun lajeng dosa kalapatan kula mapan wonten ing pundi dene kula ngaturaken sembah mboten tinampi dening Gusti kula ingkang sinuwun menawi kula nandhang lepat dosa menawi pedhah kula sandhang kula mboten badhe suwala waton Gusti kula ingkang sinuwun ngaturaken menapa tetusanipun ing abdipun Udawa Kakang Udawa wonten timbalan ing adhawu yektine Kakang Udawa ora darbi dosa lawan Baladewa mung ana dasare dene apa to sababe Baladewa ora nampa marang sembahing Kakang Patih Udawa siji yen ditonton babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa mula ora ana jamak lumrahe ing atase werda ngaturake sembah kelawan taruna
Iya. Dene angka loro. Nadyan aku wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Praja Mandura. Nanging aku kelingan yen to nalika muda, nalika aku isih timur, ginula wentah dening Bapa Sagopa ning Widara Kandhang, urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Pati Udawa ing wekasan migunani tumraping Baladewa. Nggoste ngasta bawat peperintah negara ing Mandura. Mula dosa apa yen to nganti Baladewa wani nampa sembahing Kakang Pati Udawa, malah kosok balen. Ora kok Udawa ingin ngaturake sembah kelawan Baladewa, nanging Baladewa nadyan Alendra ngaturke sembah. Aku ora wirang, aku ora isin ngaturke sembah kelawan Kakang Pati Udawa. Waduh, mriku estu sinuwun. Ya, tenan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jebul nyatanipun kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika ngaturaken sembah kaliyan abdipun Udawa. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kuwi lha ora ngimpi apa-apa kok entuk sembah saka Nalendra. Monggo nek nang omah diwaneni bojo aku iki jan. Kakang Pati Udawa ya kasekecaken lenggahipun sinuwun. Ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang Pati Udawa. Kakang Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi kemareng kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa to rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami paduka paring dawuh dhateng Nayaka ing Mandura bilih lenggan sak mangke paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Praja Indrawati. Koko Prabu, kula nedha ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampehan paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula Kresna wonten timbalan ing adhawuh. Ya dene pendak-pendak pun Kakang suwana ning Praja Indrawati, sayekti mung nuruti kelawan anenging penggalipun Kakang. Ternyatane Yai Prabu kuwi kadangku taruna, pun Kakang ingkang tinemu werda. Mongko etunganing pun Kakang udakara wis meh sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Praja Indrawati, tetinjo marang kadangku taruna Yai Prabu Kresna sakula wangsa. Nggih Koko Prabu. Ana enggal ingkang tan bangkit pinambeng. Nalika semono kanthi aku tetarenan kelawan Mbak Yumu Yayi Dewi Rawati. Kelinanan pun Kakang sowan ing Praja Indrawati nganti kelawan Pati Praguta. Ingkang wigatine sepisan ingkang luwih wigati ya kuwi ming tetinju kelawan kaharjane Kyai Kresna. Jernyatanipun Kakang lan Siadi kuwi wiwit timur mula urip bebarangan pinisahake nalika Siadi mukti awibawa Nyakrawati ing negara Ndrawati. Pun Kakang dadi ratu ning Mandura. Kasinggan mekaten Koko Prabu. Mula yen sawetara wektu pun Kakang ora ketemu kelawan Siadi kuwi, pun Kakang duweni rasa kangen ingkang gumana ana ing telenging ati. Kasinggihan Koko Prabu. Ya mung nalika semono rada kaget penggalipun Kakang Kresna. Liripun kados pundi paduka kepareng-paring dawuh mekaten. Nadyan lagi sakwarsa, nadyan lagi setahun. Hitunganipun Kakang ora sowan ing Praja Indrawati, lah kok walah dalah. Barang pun Kakang mlebu ning tapel wates negara Indrawati. Piye? Undhake negara Indrawati kok katon beda kelawan taun ingkang wis kepungkur. Kabeh marga wis katon alus, kiwa tengening marga ditanduri wit-witan ingkang katon edom sarta ayem. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah bareng pun Kakang praktek nang Karang Pradisan, ketok banget para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ketitik padha bebarengan budal marang sawah lan pategalane, ngirik garu lugune sarta nggawa kebo sapi padha sesendonan, sesindenan. Katon banget nggone nyawiji atining para kawula ingkang mengkono ndadekake santosaning Praja Indrawati. Koko Prabu, menapa ing maduka dawuhaken menika apan kepara saestu syukur Kresna syukur. Pun Kakang melu seneng, pun Kakang melu bunga. Mang rada kaget penggaling pun Kakang ngewuri kahanan Ndrawati ingkang undhakane ora kaya taun ingkang wis kepungkur. Wah, Yayi, saya papan-papan pariwisata negara Ndrawati kabeh saiki digarap kanthi apik lan kanthi becik. Ketitik nalika pun Kakang praktek ana ing tlaga wewengkon negara Ndrawati, kae jenenge apa? Tlaga Njunge Koko Prabu. Lah, ya kuwi. Taun kepungkur isih katon ora digarap dening para kawula. Ning saiki katon nggone reja, peni lan banget nemsemake. Nandhake ento para kawula padha sayuk, saeka kapti tetunggalan manunggal, hangangkat marang jenenging Praja Indrawati
karana dandan-dandan sarta ngrestiki lan nglestarekake papan-papan pariwisata ing mengkono akeh wong manca ingkang bakal rawuh ana Projeng Ndrawati Kresna saya manja saya manjila saya kondhang Projeng Ndrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu menika sedaya kala awit manunggaling para kawula ing tetunggalan manunggal sesarengan kanthi jinurung raos andarbeni satemah wujud negari Ndrawati kados mekaten menika Koko Prabu ya Yai Tresna ya mung siading yang bisa ngrangkani sanggaring para kawula ya mung siading yang bisa ngerti lambe atining para kawula sebab ratu kuwi yen ora ngerti kekarepaning para kawula negara iki ora bakal tentrem merga kenceng lan kendhoning pernatan negara kuwi diasta ning pundhaking Nalendra yen kawula kuwi beda karo ratu yen ratu ki wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara iki ing pundhaking ratu yen kawula ki wong kang diwenengake ngukur karo derajate kuwi kawula mulantraning ratu lan kawula mono kudu manunggal apa ingin dadi karepaning para kawula ratu kudu nayogyani ratu kudu nyengkuyung luwe-luwe kabeh mau kinarya srana kuncaraning negara Ndrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu paring mangandikan angal mbono dhateng kawontenanipun Projeng Ndrawati ya Kresna mula aja sangga runggi kabeh kabisan mau tularna lawan pun Kakang aku aja nganti kalah karo Yai Prabu Ndrawati jenyatanipun Kakang ki nemu werda kok negaraku kalah karo Yai Prabu Kresna kuwi padha karo cinacating jagat pinaya ing sapepadaning urip Koko Prabu inggih mangke sanes wekdal kula badhe sowan dhateng negari Mandura caos satur dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ya ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang angka loro Yai praptanipun Kakang ing Projeng Ndrawati iki sayekti mung nyatakake lawan pekabaran ingkang wis sebar warata saindenging jagat nganti pun Kakang kepengin nanjake kelawan Yai Prabu Ndrawati apa pancen kabar iki mau pancen kepara nyata apa mung kandhet tekan pekabaran babakan menapa Koko Prabu Kresna wonten dawuhipun Kakang diparengake rada mingset ngene sowan aja nganti duna-dungkap panampaning sira Yai Prabu Kresna kula sumanggaken purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Hendra ingkang Bosita Siliring samilana mrih sekar gadung ngas kandanyo maweh laras retnaning driya Koko Prabu badhe paring dawuh menapa Yai wonten timbalan apa pancen kepara nyata yen to kadang-kadang kepara Pandhawa dina samengko ninggal Praja Ngamarta padha mesanggrah ana ing Arga Saptawarga
wondene wigatining para Pandhawa apa sababe dene mapan ning Gunung Saptawarga tanana liyan kejaba mung ambangun candhi papan pesaryaning para pepundhen Pandhawa. Kresna, kabar sing tak tampa iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran? Koko Prabu, estunipun anggen kula ngawontenaken masewakan menika saestu badhe ngrembak perkawis kadang kula para Pandhawa. Ingkang sayekti sawetawis sampun maring nawala dhateng Raying Durawati. Kabar sing tak tampa mau pancen kepara nyata. Inggih, Koko Prabu, apan kepara saestu? Walah dal. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para. Ora kok perkara siji lan sijine, ora kok perkara piye-piye Kresna. Nanging nggone pun Kakang nyatakake lawan si Adi. Iki sayekti saknyatane gelagating lair batinku. Sarta osi ing atining Baladewa, pendak-pendak Pandhawa duwe karya sarta duwe kegayuhan kuwi rasaku kepengin bebantu marang botre-botre kadang-kadangku para Pandhawa. Luwih-luwih Pandhawa mbangun candhi papan pesaryaning pepundhen ing mapan ning Saptawarga. Apa ora jeneng pakarti ingkang luhur? Apa ora jeneng pakarti ingkang becik? Tegese Pandhawa kuwi nadyan wis ditinggal dening wong atuwane, ditinggal dening eyange, nanging ora kendhat tansah njunjung derajating wong tuwa. Ana tetembungan bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ngaromake asmaning wong tuwa. Kasinggihan mengkaten Koko Prabu. Menapa ing dipun tindakaken dening para Pandhawa menika wajib kinarya patuladang dhateng sinten kemawon. Nadyan Pandhawa menika sampun tinilar dening tiyang sepuh saha eyang-eyangipun parandene boten kendhat anggenipun tansah emut dhateng ingkang teturas. Tegesipun ingkang teturun dhateng para Pandhawa. Yo pancen bener kaya mengkono. Amargi salukaning para pinter, ucaping para kaki-kaki sampun nyebataken tiyang ingkang kagungan putra, mongko saged netepi dhateng darmaning anak, junjung dhateng tiyang sepuh, mongko kebake unggah-ungguh sarta tata krami menika sami kemawon sampun ngangkat derajating tiyang sepuh. Nanging menawi wonten satunggiling tiyang ingkang kagungan anak ingkang mrusal bedugal, mongko wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Nadyan lare menika dados lare ingkang nggadhahi bondo donya saged munjung ingkung gajah dhateng tiyang sepuh saben dintenipun. Nanging menawi pakartinipun menika mboten saged tinulat lan sinudarsana, menika tiyang sepuh nadyan tasih gesang sampun kadimapan montring neraka jahanam. Koko Prabu bener iki apa ingkang ditindakake dening para Pandhawa kuwi wajib pun Kakang lan Siadi nulat. Mangsa kala sesuk upama Pandhawa wis kelakon bangun Saptawarga, Siadi lan pun Kakang dhewe krentek bahkan bangun Astana Gadamadana, papan pesaryaning para pepundhen darah Mandura. Kuwi wajib ditindakake. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mergo sranane awake dhewe njunjung marang derajate wong tuwa sing wis ora ana kuwi ya srana tansah ndongaake lan mangun marang pasraning para luhur biyen. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten lajeng marang paduka pun Kakang mungkari manut kersane Kyai Prabu Ndorowati. Malah titikel gansak mangkestunipun kula badhe tata-tata bidhal wonten ing Saptawarga nyusul dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Awit kula ngertos sawanipun ing Raying Ndorowati tartemtu dipun antu-antu dening kadang-kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun Koko Prabu. Sigra-sigra yen pramana kanca sesangka Nalendra Mekmara sing sang Katri Gumulung mangrembak ing wadya Kurda kurore kakiri-kiri ro nanggana magawe gelari rawang-wang sapandura tintrim madyaning pasewakan negaring Ndorowati. Nalika semanten sami midhangetaken pangangganipun nata ing Ndarawaka tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis dadosaken kendel sangganing para nayaka nalindra ingkang sami mapan wonten ing datul ya negaring Ndarawaka.
Nadanata Indrawati kendel datan mubah datan musik nganti kaya Pratima kencana Pratima tegese golek kencana Mas Sumara cahyaning nata Indrawati nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyo pinangka wardu kanyuta jarwa ganten wardu jarwa ngaca kenatur ngabang idrodul banding dasaring retala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping punika sebar punamo apa to kang dadi darunane ora rumacan saka karangke gajah medha saka wandilan kejawi wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang ingkang wantun minggah Datulaya Galya kaya barongan tinanggap akarya geger sanggane naikeng samya gantung pasisir mangkon bae para kawula iki kanca piyak-piyak ana mendralon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Prabu menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan monggo busananipun cara kanalindran Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu aja ngawur-gawur ngawur Yai nadan pun kakang lagi sepisan iki ngawuringani ana ratu ing Abhyantara monggo tanpa tinimbalan Kresna wonten maring adhawuh para timbalana apa wigatine nalindra iki sowan yen pancen sowane kuwi duwe perlu ingkang apik lan becik siadya aja ninggal marang Bawaleksana apa yang dadi kegayuhane pinangkanana nanging yen to sowane nalindra iki mengko bakal mbudhek banyu bening kanan negara Indrawati siadya sampe melu pun kakang bakal ngundurake nalindra iki inggih Koko Prabu sanget dadosaken marem raosing manah kula ya Kresna timbalana kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi kisanak sinten jejulukipun kisanak keparenga kula nila krami gladi wanuh nggulang tepang panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Koko Prabu piye lah kok malah kendelan kemawon mboten kula dangu mboten ngunjuk atur mripate netranipun ugi mencereng kados mekaten ning sajaipun kadi mboten midhanget lho sajae apa budhek kaya mbok coba Yayi timbalana sepisan meneh rada swara ngrisi adine bali Kisanak sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun piye Kresna tasih kendel kemawon rada swara meneh Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Koko Prabu piye mbok nyuwun
ngapunten derek tulung dipun jawil. Wah ana daya siji kok bosok kupinge. Kula aturi jawil kok Prabu. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Ketingalipun pasewakan sepi. Boten-boten ingkang medhar pangandikan mila kula menika ngedhahi tata krama nggadhahi gawungguh menawi dereng wonten ingkang paring pangandikan kula nggih kendel kemawon. Oh lah tenan Kresna kula wonten dawuh wis bola-bali ditimbali ngandhakake ento pasewakan sepi. Coba timbalono Kisana. Iya wonten dawuh. Oh ngertos kok Prabu. Kresna Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah pangestunipun kula piyambakan nggih mawon. Kok Prabu? Piye? Kok geseh? Kula nyuwun naminipun sinten lah kok piyambakipun anggenipun munjuk atur piyambakan kemawon. Wonten dawuh. Kowe iki ditakoni jenengmu sapa? Nun, Ditakoni jenengmu sapa? wo nami to. Wis ket mau. Jenengmu kok ditakoni lagi dong jenenge sapa? Wah, menawi paduka ndangu kalian kula, Nami kula pun Prabu Lokayanti. Oh, Prabu Lokayanti. Oh. Kula Prabu Lokayanti. Wondene Nami alit kula Bendol. Oh, nami alitipun Bendol. Iya. Agengipun dados nalindra jejuluk Prabu Lokayanti. saking negari kula menika Wonten ing tlatah Sabrang. inggih kasinggihan saking negari pundi? Saking negari Pager Wesi. Pager Wesi. Iki Negari Pager Wesi kula dereng nate priksa. papan niku negari enggal. Mriku negari enggal. Negari Pager Wesi Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Kasinggihan mekaten. Menawi ngaten menika leres negari Ndorowati. Kasinggihan mekaten Sinuwun ladalah. Menawi ngaten boten kelentu anggen kula kekalangan Malaya ngidri jagat supados samangke kula pinanggih kalian negari Ndorowati menika sinuwun. Mergi kula menika ngupaya negari Ndorowati menika bebasanipun sampun wonten tigang candra iki menapa sababipun dene jengandika ngupaya negari Ndorowati. Lah cariyosipun mengkal kula menika dados nalindra wonten negari Pager Wesi menika negari ingkang ayem tentrem nir ing sambikala. Negari kula menika negari ingkang gemah ripah loh jinawi Karta Tata Turaharja. Kasinggihan mekaten. Nanging boten nginten satunggiling wanci sampun wonten tigang candra etang kelungganing dinten samangke menika negari kula menika ketapan Pagebluk iki Pagebluk. Kakapura kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ketiwasan. Mongko sampun madal sairing usada. Kula padosaken para pandhita brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah rengganing praja parandene katindakaken gegar wigar tenantuk karya. Ngaten kisana. Iki mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula lampah prihatos. Sare naritis sesemek Rontojo Mala abebantal bataku Anubata Sari Mbak. Inggih. Kula nampi sasmitaning dewa. Ingkang kula tampi medal margining pasumpenan. Dewa paring sasmita menapa? Negari kula saged waluya nirmala temajati jajati temah waluya. Menawi mboten ketangan mung telung kedheping paningal negari kula menika tinenggan inggih menika pusaka
negari Durawati ingkang winasan inggih menika Sekar Wijaya Mulya. Kamangka ingkang kagungan Sekar Wijaya Mulya menika paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mlingking saking menika kula nyuwun iti palila paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma ingkang badhe kula beta wonten negari kula kinarya maluyakaken negari ing pager wesi. Cekrep semanten atur kula mugi paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparenga maringi ngampil. Sabab menawi paduka mboten paring ngampil dhateng Sekar Wijaya Kesuma menika tanwande wangsul kula saking negari Ndarawati namung badhe dipun nerang-nerang dening para kawula kula, dipun isin-isin dening para kawula sinengga kula ratu ingkang boten saged paring pengayoman dhateng kawula kula sinuwun. Koko Prabu Piye Kresna? Kula menika mirengaken Narendra menika kok melu megap-megap dhewe. Anggenipun matur menika kok sok-sok lancar, sok-sok gagap. Mongko kaya wetuning pangandikan menika kados angel banget. Menika ciri kula wiwit alit. Nggih. Nyuwun pangapunten. Menawi dadosaken sengkel penggalipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Sri macet meneh Bathara Kresna. Iki ana omongan kok mucat macet rapat jagat bondo menika lah keadaan kula sedaya. Ya inggih mila paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula aturi paring dawuh gandeng kula menika ratu sugih, gandeng kula menika ratu sugih. Panjenengan paring ngambil wujuding pus anu Sekar Wijaya Kesuma menika dipun paringaken ngambil menika namung ngambil ngaten kemawon mboten mawi menapa-menapa kula nderek. Ning upama kedah numbas reginipun pinten triliun, pinten miliar-miliar. Badhe kula bayarken genceng. Nanging menawi upami dipun paringaken dipun sewa kula aturi paring pangandikan nyewane pira sedina pinten kula aturi paring pangandikan nek upama Sekar Wijaya Kesuma menika njaluk dijoli nggih menika wujudipun menapa kemawon badhe kula aturaken titian gajah kamboja kuda saking negari Mancanegara kula caosaken waton paduka maringaken ambil Sekar Wijaya Kesuma ananging sabar Koko Prabu. Ya menawi paduka Gusti kula iki suwun mboten maringaken Sekar Wijaya menika dhateng kula lah lancar iki lancar kula aturi jageng Joko jageng jeruk beteng kalih piyon kula mboten badhe wegah nebak negari Ndarawati sarana peperangan sinuwun kula aturi mili senopati ingkang gamben-gamben kula aturi mili prajurit sing digdaya kula mboten badhe wang-wang nyawang dadanipun para satriya Ndarawati lebet paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati menawi saestu angekahi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma tartemtu paduka ingkang badhe kula judak saking pelenggan paduka dampar ketono negari ing lah wis arep rampung kok dadak wis arep rampung lho iki mau dadak macet meneh jodak paduka saking pelenggan dampar negari ing Dwarawati sinuwun.
Lokoyanti. Lokoyanti. Wonten dawuh. Menika sinten? Tepungke yen kowe ditepung karo aku nata Mandura Prabu Baladewa. Aku nata Mandura Prabu Baladewa kadang Werda Prabu Ndarawati. Bareng aku krungu ucap kuwi nyembung kasen iki mau sayekti kowe nias karo wong Ndarawati. Kowe ngilani karo wong Ndarawati. Kowe arep ngraman negara Ndarawati sarana kowe pawadan njaluk Sekar Wijaya Kusuma. Tangga tamba negaramu sing ketaman pebluk. Iya apa ora? Ha iya, mila mekaten. Mila sinuwun Prabu Ndarawati menawi boten maringaken Sekar Wijaya Kusuma menika estu sampun kula antepi badhe rawe-rawe rantas. Malang putung negari Ndarawati badhe muni piye kowe? Muni piye? Kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati kanggo Batang Sayuta iya. Kowe arep ngebiyuki negara Ndarawati karo Batang Sayuta. Wah, sumuk nyawamu keparat kowe. Kowe kendel, kowe wani sumbar nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora ngerti to ing kene ana Tata Mandura Prabu Baladewa. Iki kandange Kyai Prabu Ndarawati. Sapa wae sing arep ngraman negara Ndarawati? Mungsuhe Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya. Lah ngaten malah menika dados pawadanaken kula jontrep sedaya para kawula negari Ndarawati. Sinuwun Mandura sampun duka kaliyan kula. Babar pisan kula tetepaken nek Sekar Wijaya Kusuma ajeng kula jaluk sarana peperangan. Bagus, bagus. Yen pancen kaya ngono saiki ora ning kene papane wong Neter Kadidayan. Ora ning Gatulaya wong Neter Kadidayan. Ayo Kakek. Ning endi papane wong Neter Kadidayan? Wonten ing Blabar Waja Janget Jinenjang. Badhe kula cobi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Bagus, bagus. Ayo metu Jawa. Metu Jawa. Tak itu telung kebekeng metro ora metu Jawa tak keprok. Wah, tak metu watu sing ora sigar mlapat. Aja tutang Baladewa. Terus biasanipun dipun dugang diweji. Aku nek diciki wegah. Memang dadak muni didugang ngono to, wegah aku nek diciki. Anggepe kok disetir. Inggih sinuwun, Koko Prabu nggih. Janjanipun menika saged dipun rampungi sarana bedamen, nanging Koko Prabu menika jebul mboten benten kaliyan warsa-warsa ingkang sampun kepengker. Tegese piye? Nyatanipun paduka tasih mubal babal kanepsanipun mboten saged meper dhateng nepsu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tansah paring duka dhateng sinten kemawon. Koko Prabu kula mboten kepengin negari menika dados ajanging pasulayan. Menawi paduka ingkang sampun bibiti perkawis kula suwun dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saged ngrampungi perkawis menika. Netepi tetembungan jagung bakarane kudu wani tanggung perkarane. Lho, kok sik Ndarawati iki duwe senopati. Nyuwun pangapunten, menawi ingkang dawuh kula senopati ingkang tumandang. Nanging senopati Ndarawati menika sanes reh-rehanipun Koko Prabu Mandura. Aku pengen nyametake asmane Kyai Prabu Ndarawati. Aja nganti gegasah dening menungsa kang aran Lokoyanti saka negara ing Pager Wesi. Dheweke drangap-drangapane negara ing Ndarawati wani asmane Kyai Prabu Kresna. Aku meng jaga marang asmane Kyai Prabu Ndarawati. Koko Prabu pokokipun paduka ingkang sampun bibiti perkawis menika kula aturi ngrampungaken perkawisipun. Sedyaki wonten dawuh. Ratu kae mau Pututana. Nyuwun pamunten mboten sagah. Lho. Kok ora gelem iki? Kula menika ngawula Koko Prabu Ndarawati mboten ngawula Mandura. Ning ratu kae mau bakal gawe geger negara Ndarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng paring dawuh menapa-menapa kaliyan kula. Mila paripaksa kula mboten badhe mingset saking papan kula anggenipun sowan ngabiyantul kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Udawa wonten timbalan. Apa kowe ya ora ngeman yen Ndarawati dicetamat dening ratu mau? Nuwun pangapunten kula menika patih tiyang nomor kalih wonten negari Ndarawati. Menawi tiyang wonten setunggal menika dereng paring dawuh, tiyang nomor kalih mboten badhe tumandang. Lho kene iki dinomor ya? Inggih mekaten. Walah. Lah iki terus sapa? Koko Prabu ngedah ngrampungi. Menawi Koko Prabu mboten saged ngrampungi ateges paduka menika sampun damel daredah tentreming negari Ndarawati. Kawula ingkang gesang tentrem sedaya sami kuwatos awit wontenipun peperangan ingkang dipun lampahi dening Koko Prabu Mandura menapa denipun Prabu Lokoyanti. Mila kula semanggaaken
bab perkawis tentrem lan botenipun negari ing Ndorowati kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa ning aku njaluk. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Sasuwene aku perang aku aja mbok tinggal. Aku melu ning Sabarga. Ajare Lokayanti lenggah sing sangganing Prawadya Kala Mandekata lawan Bindi Paksur tambur suling yang pepandhen dalutak pepandhen dalutak bandera nyanggekapa Toko wonten dawuh sinuwun. Milung dawuh sinuwun. Waktu dina iku nggonku sowan marang Resaning Silung Prabu Ndorowati wis kelakon kok. Mbun kelakon wis. Nuwun sewu janjane kula niku rak mboten ngertos to. Gusti kula menika kersanipun menapa kok rawuh teng negari Ndorowati. Sediane napa karepe napa kula rak mboten ngertos. Mula mbok kula dipun paringi dawuh. Sampun ngantos kula niku terus mangke nderekke sampeyan ning kula ora ngerti ancas gegayuhaning Silung Prabu Lokayantika wonten dawuh. Niatku ora saka karepku dhewe. Lah terus aku diutus Sang Nata Prabu ing Mantaka Prabu Bumiloka ingkang wigati supaya gawe srana ringkih Ratu Ndorowati lan yen iso nglembut Sekar Wijaya Kesuma kondange Sekar Wijaya Kesuma kuwi dadi panguripane wong sak jagat ingkang durung winanci kok nggih tegese ana wong mati ingkang durung keparenging Gusti diuripi nganggo Sekar Wijaya Kesuma kelakon kasempatan urip meneh. Oh ngaten nggih pancen resya. Mula sinuwun Prabu Bumiloka kepengin banget kanggonan ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mbuh kinarya apa aku dhewe ora ngerti sing wigati aku wis budidaya sowan ngersaning Silung Ndorowati pun mangaturake napa sing dadi pikajenganipun Silung Prabu Lokayanti wis terus sinuwun Prabu Ndorowati paring dawuh menapa sing wangsulan dudu Ratu Ndorowati sing wangsulan sinten sing wangsulan kadange Werda Ratu Ndorowati sing jeneng Prabu Baladewa kok yung Prabu Baladewa ya wangsulane pripun sapa sing cilik gedene sanggur kadigdayaning Prabu Baladewa wenang boyong Sekar Wijaya Kesuma Prabu Baladewa nantang karo aku kok piye kok nek ndaratur kula wangsul mawon lho bali piye nek sampeyan ditantang Prabu Baladewa ampun pisan-pisan nyaguhi penantanging Prabu Baladewa luwih becik bali mawon kondur teng negara Pager Wesi sebab nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa niki sing repot kula kali kula sebabe apa kok repot mengke urung ora urung kula bali nggawa Batang Raja batange sapa batang sampeyan niku lho mboten eluh niku tenan apa Baladewa ki digdaya mboten ning digdaya ning negari Mandura niku ora tau ketekan mungsuh Prabu Baladewa niku ratu sing digdaya sekti kalintang jayaning merak mboten wonten alindra ingkang wantun ngraman muka kasektening Prabu Baladewa monggo nek pun nesu wis ora kena dindake kagungan pusaka loro kodrat karo wiradat sing kodrat jenenge Nenggala sing wiradat jenenge Alugara niku pusaka ampuh kabeh tamake Gunung Jugruk segara asap nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa ora nganti telung kedheping netra mustaka sampeyan kena Kyai Nenggala tuk
mlethek sirahe. Mendono mak Matane. oh matane sapa Mata sampeyan niku. ning aku ya Ratu Didaya arep sampean Ratu Didaya Ning ampun macem-macem ning tanah Jawa. tanah Jawa niku Papane wong Didaya, tanah Jawa niku papane wong sekti. sampean dadi ratu pengpengan teng negara sampean Niku wis lumrah sejeneng kula niku nang omah anak bojo kula wedi kabeh kali kula. Ning teng jaba durung karuan. monggo nek sampean wani karo Prabu Baladewa niku sing temandang dudu Prabu Baladewa ning mesti Senopati Dwarawati kekasih Raden Sentyaki ya Raden Wresniwira ya Raden Bima Kuntring satriyane cendhek ora sepirwa ning saben dina gaweane gelut mula sirahe atos tangane atos nuwun sewu mboten pamer kula niku ndereke raja kaya sampean niku cacahe wis 843 niku kabeh mati mungsuh Sencaki niku kula mboten meden-medeni ning itu kenyataan fakta. mula nek sampean ajeng maju teng Darawati kula nuwun sewu kula tak nyuwun pamit Wangsul merga urung ora urung sampean mesti dadi kuwanda ndak kula kangelan gotong kuwanda wangsul teng pager wesi. Lung sampeyan nek ajeng maju perang titip karo Sentyaki mawon kon ngubur teng Darawati mboten sah digawa teng pager wesi. ngoten niku apike Ora aku sajahe kowe ngiyas karo aku to, kowe kok ngembe karo aku. mboten ngembe ning kula niku wis wareg mangan Gempaning jagat legi asining kahanan. arep kula batur ning kula niku wis tuwuk dateng Pengalaman kula wis tepung karo wong tanah Jawa pirang-pirang mulai sampeyan bisa kula kandhani mang mundur mawon. Ampun maju. nek sampeyan maju mungsuh Prabu ora sah mungsuh Prabu Baladewa mungsuh Sencaki wis sampeyan mengke Kentekan ngakal kok, Bos. Tenan niku. bocahe Cilik ning nek kon gelut sregepe ora jamak kondang Senopati Darawati. Senopatine Prabu Kresna ning andi mungsuh Sencaki sampeyan cilaka Sencaki melu-melu wak pateni sisan ola ngagem napa aku duwe pusaka siungku iki yen tak watek iki yo mbebayani tak nggo nyokot ora tugel gulune aja dutang Prabu Lokayandi oh duwe untu apik ana kok heeh ning nuwun sewu arep kaya ngoten sampeyan ora kena pamer mergo nek sampeyan iso ngalahke Setyaki Sencaki mati sing nesu Ratu Gustine sinuwun Prabu Kresna. Kresna nesu tak atuke rak pateni sisan. Lah niku tegese cecak nguntal Bis kota jebol gayuh wulan buta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge mboten mungkin sampeyan iso ngalahke Prabu Sri Bathara Kresna Ratu Digdaya sekti kalintang tur dasare kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku titis Sang Hyang Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Kok sampeyan ajeng mateni karo Prabu Sri Bathara Kresna menika mustahil ora bakal kelakon sing iso malah sampeyan mati saka tanganing Prabu Bathara Kresna. dasare kagaduhan Senjata cakra niku bentuke kaya gir becak. niku nek wis diwatek diuncalke mongko le nguncalke ora sarana Gendhewa ming sarana batin. Batine Prabu Kresna batin. Senjata cakra kaya ana raja ngeyel gawe geger Ndarawati. Kowe metu saka kancing gelung. Ratu kae tugelen gulune. Senjata cakra iku metu mubeng nika goleki sampeyan. sampeyan delik Dioyak. sampeyan bali teng negara Pager Wesi Nek Sinun Prabu Bathara Kresna durung njupuk senjata cakra, urung batin senjata cakra, ambok nganglang jagat sampeyan doyak. kudu nganti Tugel gulune. senjata cakra Senjata cakra. Napa mboten medeni? niku pusaka sing Nomor 1 sing nomor 2 panah jenenge Kiai Rebo Punyul Kesawa niku mapane teng kancing gelung. niku nek disenggol
Prabu Kresna sing maune cilik tetepi adeke mung separone sampeyan nek Kesawa disenggol iso malik buta gedhe dhewe sak daerah istimewa Yogyakarta niki iso malik niku lho sing dipajang niku lho semono nggih kuwi engko ya metu tambah karo tengah yuta mengetoke buta kok tambah kesel kok kuwi abot banget nek ngetoke ya ora apa-apa ora masalah ada urunan kok piye tak tokke lambemu kuwi ngene ora iso gedhe semono kuwi gedhe semonten niku sampeyan ya iso gedhene ora semonten nggih to sampeyan iki iso gedhe mundak sithik kowe kok lelenge ora jamak-jamak kok nun ning ngarep kaya apa bakal lak coba nggih monggo mawon yen enten apa-apa kula wis ora kainan lho kula wis ngelekke karo sampeyan upama sampeyan mangke kenging napa-napa kula wis ora kurang-kurang ling ngandani karo sampeyan wis caos pemut dateng sampeyan mbuh Setyaki mbuh Baladewa mbuh Kresna yen to bakal ora maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku sing ora trima Ndarawati tak bumi angus Ndarawati tak dadekke awu lho Ndarawati arep dadekke awu jarum 76 kok kaya gampange ra jamak-jamak ora sawangan tontonan kritaning Prabu Lokayandika nggih atos-atos kula tutke saking katebian nututi lamun katututan lamun masa prawira tiktaya kula nanggono magawe gelari rawang Satya kandhek ngeyayat brengose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep soy takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Harya Setyaki dasar para nyata iki sing kandhake tokok pancen memper wewujutane ora sepiro nanging banget ngewak-ewakake wah edan mandeng karo aku mripate abang sing mburi sapa Pati Ndarawati Pati Udawa Prabu Lokayandi ana apa ndak suwun kanthi banget aku nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati aja nganti dadi daredah ning mulut sing Ndarawati aku ingkang nyuwunake pangapura keluputaning Koko Prabu Mandura Prabu Lokayandi ndak suwun kundur marang negara ing pager Resi monggo sawise rampung perkara kaprajan Kanjeng Koko Prabu bakal paring dawuh marang Prabu Lokayandi ora usah dadak ngapusi karo aku wis ngerti yen to Sekar Wijaya Kusuma bakal digondheli karo Ratu Ndarawati mula babar pisan tak aturake yen pancen ora iso tak jaluk sarana alus mesti tak jaluk sarana perang kowe mengijen lan Purwa aku sawadya bolos gelar papan tunggahe ngrangapi jati ngarang paing megar yen Jawa Barat yen nganti kowe mengko tekaning pati negara Ndarawati apa ora jeneng bakal kewirangan ing atase Ratu Ijen nedya mramah negara Ndarawati kok tekaning pati Setyaki ana barat aku kuwi ratu jago wiring kuning tanpa tanding aku ratu sing ora tau wedi mati mula ora sangiman karo aku dina iki nek pancen Ratu Ndarawati ora menehake Sekar Wijaya Kusuma negara Ndarawati bakal tak bumi angus nadyan aku Ijen lan Purwa ora duwe sapa-sapa ora duwe kanca ora nggawa wadya paling ngiring marang tindakku Prabu negara Ndarawati nang kok ora bakal wedi ayo
yen pancen wis diniati perang ora usah dadak kowe ngeman karo mungsuh. Dina iki kaya apa aku sing tekaning pati. Dina iki kaya apa aku sing bakal tekaning pati ana ing jroning alun-alun negara Indrawati. Merganing patimu. Ratu kaya manuk gagak ngono kok cerewet wae. Ora diantem tuman wae. Mboyo nganggo Surabaya pun ngeyel mangkel. Kandhane kon Bali kok ngeyel. Ora sangu kok dolan. Ayo pancen wanita yo legane atiku. Tandang ono kridane Pati Udawa, tandang ono kridaning Raden Setyaki Prabu Lokayanti. Tiba kandhep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratantama. Kandhane ngeyel modar tenang ta, Bang? Lah iya. Ketemu sapa ya? Ketemu Setyaki karo Udawa. Aku krungu le rembugan. Kandhane ngeyel ora gelem bali. Iki merganing patimu. Bres. Modar Nglekar ngono kok. Nglekar ngono. Mbok tok tileki urip apa mati? Urip. Oh ya wis. Mulayu padha dielingke. Heeh. Monggo kula aturi eling Gusti. Kok langsungan? Ya wis men. Monggo kula aturi emut Gusti. Mangga Gusti. Ngendikane ratu bilih tanding bopoting yuda kok namung kados mekaten kegiatan sampean. Wungu ndara wungu. Namung sagebrakan kok lajeng semaput menika kula nuwun sewu panjenengan menika jagene jago piring kuning tanpa tanding. Tiba kandhep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratantama. Pripun? Kenging menapa sampeyan diantem karo sing ngetuke Setyaki jenengan takoni jenenge Pati Udawa. Lah, mungsuh Pati Udawa wis sampeyan Ora eling kok apa meneh mungsuh tangane Setyaki. Iso uncak nyawa sampeyan. mulane ndaratur kula pripun ajeng dilajengke nek ajeng tetep ajeng jajal satriya Ndarawati nggih monggo ning kedah ngatos-atos kok nun. Aku durung nibake kekuatan. Setyaki Udawa kon maju bareng ketiban tangane Lokayanti ora gladan njaluk banyu aja tuntang Prabu Lokayanti. Nggih, ngatos-atos iku. wonten dawuh wong Ndarawati nek tumandang kompake ora jamak-jamak nyatane ora mengki jen bodhe jeneng aku dikerubut wong pirang-pirang nuwun sewu niku mboten ngerubut ning niku carane basa sakniki bekerja sama gotong royong apa lho gotong royong gotong royong gotong royong Setyaki ngantem sampeyan sampeyan tiba Udawa ngantem sampeyan sampeyan tiba
Praguta ngantem sampeyan tiba. Niku tegese mboten ngeroyok. Nek ngeroyok niku wau sampeyan niku mungsuh sencaki dijata saka ngarep saka mburi lan sak piturute niku jenenge ngeroyok. Wong nyatane mboten diantemi saking ngarep. Le maju nggih ming sencaki tok. Ning barang sampeyan ora bedaya nggih dienggo rayan niku jenenge mboten kok ngeroyok. Nek ngeroyok saking wiwitan mau. Wah, tetep tak anggap wong ora satriya wong Drawati. Ngajar aku kok genti-genten sak penake dhewe. Anggepe apa? Apa dikira aku ngrasake loro, jan-jan aku ora ngrasake loro kok. Ming wegah aku nek mungsuh wong akeh, nek pancen satriya siji-siji. Ora lara kok ngletak. Sampeyan ki yo aneh kok muni aku ora ngrasake loro, aku ora apa-apa. Ha ning sampeyan niku tiba teng mriki wau. Tiba mergo diantem kaya kok padha karo dijoroke. Dijoroke niku ora mel tiba ming sepisan, sampeyan gulung-gulung kok. Wong sing aku ora ngrasake loro. Nek pancen ora ngrasake loro ayo. Ngejak jandul karo sedaki piye? Niku ditantang niku. Ampun meneng mawon. Anggepe kon bali ora gelem. Kok arepe bajuk njaluk Sekar Wijayakusuma kunangan sencaki ora entuk nggon. Ayo muni yo. Ora kedapet. Muni yo. Sampluk oncak nyawamu. Pripun, Bos? Apa dengkul motor kok. Sampeyan niku ngayal. Nek nyuwara niku aja seru-seru wong Darawati niku krungu. Sampeyan sumbar, aku ora apa-apa, aku jane ora apa-apa. Ora apa-apa kok tiba, sencake ya ora trima. Sapa sing muni ora apa-apa cangkeme sapa? Muni yo. Muni ora apa-apa cangkeme sapa? Muni yo. Ayo gek muni, Bos. Oh, muni yo. Ratu koyo gagak ngono. Pamer. Sampluk mencelat nyawa. Pripun kok pucet? Niki nek nganti sampeyan terus-terusan teng mriki wah iso minggo pukul-pukulan karo wong Darawati. Weh, ana ratu. Soroh nyawa ning Darawati barang ngamuk. Jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Wong Darawati wong kendel-kendele kowe ijen ora nggo kanca kok wani iki. Kowe iki kowe iki anak dewa piye? Ayal kandhane. Lho iya. Lah nggih. Kok ora ngelekke kok. Kula wis ngelekke kok. Ning sing aja-aja ini kok sing cangkeme amba mburi nika. Ngopo lho aku ora apa-apa kok. Alah. Oh iki lho sing aja-aja iki. Apane iki? Niku Pak Dene. Oh laitan lho. Ora mulai candak ingel-ingel wae. Pripun? Sapa kae lho? Nika Patih Mandura, jenenge Patih Praguta. Ora rumangsa karo kowe kok le akrab men to. Lho kanca bal-balane mbiyen. Kancamu Kanca kula sadurunge kula digawa togo niku kanca kula wong Jawa-Jawa kabeh. Sencaki ya pengaruh kula. apa iya? Domongi kok mengke nek mriki tak cegate nek ora percaya. Wadake mbilung ki snawunge sempit. Gelem bali apa ora? Ora siotos. Den, Lho. Bilung nggih. kok nang kene. Ngetutke ratu niku napa? Ora tok kandhani to kon bali. Pun kula kandhani ngayal nganti kentekan idu kula le omong. Iya, ora usah melu-melu bilung. Nggih. Engko ndak malah kesonjo boyo kowe cilaka. Boten. Den, Apa? asara kok. Nggawa. Matur sembah nuwun. Ming kantun kalih. Gelem ya kuwi ora gelem ya tuku dhewe. Oh nggih. Pripun? Kanca ta kalih kula? Edan kok bilung kok kancane pirang-pirang srawunge apik. Bilung niku srawunge apik. Kok mulai kok malah grenengan ning kene. Ora gelem mulih kowe.
Bilung iki. Nggih Ndarawati Udawa, Betara kok. Ora. Nggih pun. Yo sapa-sapa wae wani njaluk rokok. Bilung niku supel, srawunge akeh. Oe sing mlirik nang kene wae. Menungso ora tatanan. Ndara. Sapa iki? Oh. Ora kenal iki karo aku. Modar kowe ora kenal kok gayane sok kenal gajul menclat. Kowe sapa kowe? Anake sapa kowe? Kowe cah cilik kok brengosen. Rambutnya le tukul gasik, Ndara. Gasik aja melu-melu. Mboten. Oh, kelas piro? 6 SD. Kok tekan kene Delok wayang. delok wayang? Nggih. Ora bali bengi-bengi. Nggih. Esuk, Oh nggih ngesnaken dawuh. esuk darah sekolah. Mboten. Wong tuwa kok kelas 6 SD. Nunggak ping 7. Lho, nunggak ping 7. Nggih. Ngopo kok nunggak? Nginjen roke Bu Guru. Wah, kendir ora. Kowe. Meso gajul. Praguta kok ora tepung karo kowe lho. Ora edan tenan. Monggo mbiyen tau selfie bareng karo aku lho. Sapa? Pragoto. Apa iya? Domongi kok. Nek ya ora apa-apa ning ana kaya ngono budeke piyai aku ming kere. Biasane nek piyai iki sok nglalekke kere kok ya. Ayo. Kok nun. Lho, tenan. Hak tandangane. Setyaki rung nyoba karo aku. Arep tak tibani. Siung pengapit. Napa niku? Iki siung kuwi. Arep tak watek tak nggo nyokot dulure Setyaki. Men modar menungsane. Wah nggih monggo. Kowe lha kene duwe siung ampuh. Iya. Nek Sencaki mang cokot mati nek Udawa ora trima. Ah cokot mati. Nek Udawa mati Pragoto ora trima. Ah cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek Pragoto mati Baladewa ora trima, Baladewa maju lan cokot mati. Nek Kresna maju tak cokot mati. Edian nek akeh tenan iki, Gak. Heeh. Sapa-sapa dicokot. Prajurit Ndarawati maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Mandura Cokot mati. ana prajurit Ndarawati Cokot mati. ana telek Cokot ora. Telek kok kon nyokot. Kowe mblusukke ora. Telek kok kon nyokot. biasane togok niku telek iso dicak-cak tegak Ora maneh-aneh lu ora. ngatos-ngatos Gusti Ya mira, cokote Setyaki karepe dhewe. Setyaki mlayu-mlayu nopo? Ora bungaturaken ketiwasan. Prabu Lokayanti ngamuk punggung Suratamtahane Nirbaya Nirwikara. Lho. Ngamuk? Iya. lah kok kita takon pira nambah lakune Prabu Lokayanti lha kok ora mundur piye Iya. Piyambakipun ginakaken daya kekuatan. Daya kekuatan apa? Wujudipun siung pengapit. Kula dipun cokot jonggonipun ing ngarahipun Setyaki panas raosipun. Satemah kula mundur kemawon Gusti Prabu. Wah, parswaning jajalan iblis menungso ora tatanan. wah kranjingan nantang Maranata Mantura Prabu Baladewa wae kon biasa lan derek tandangane Prabu Lokayanti bala Iki menungsane dasar kepara nyata. Iki Prabu Baladewa. Ya, aku nata mantura Prabu Baladewa. Apan kowe sing tak goleki? Kowe sing anake sayembara perang. Sapa sing cilik gedhe saka kuwi didane Baladewa wenang boyong sekar. Kuwi Jaya Kesuma. Mula wektu dina iki nek ditentokake kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, bagus, bagus. Sugih kentel bondo wani. Kowe wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo dewaning pepati Sang Hyang Yamadipati. Pengen dijungang keret murput
pengen niliki neraka jahanam rupun mungsumu Baladewa. Kene marganing pati. Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni apa jenenge? Muni kene marganing patimu cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kowe cetha kowe iso mateni Baladewa apa piye? Kok kowe muni kene marganing patimu? Kowe cetha iso mateni Baladewa ayo. Cetha mateni Baladewa cetha. Nek pancen cetha jari Setyaki kowe duwe siung sing ampuh. Ayo Baladewa cokoten. Baladewa cokoten. Urung mateng, mateng dasmu kowe. Nek arep nyokot dadak ngenteni mateng yo. Ora minggat. Gigit siung pengapit kene marganing patimu. Wah, buku karepe dhewe kowe Prabu Lokayanti. Sreng ngasake prawidan. Kowe arep nyokot karo Baladewa, santruke nyokot karo Baladewa. Tungkakku iki mampir ning cangkemmu ora muter aja tutak Baladewa. Wah, ayo, matno sastra citramu, waten aji jangan yo. Ayo, seketi duwi sono ngarep. Ora bakal tak tinggal loncat. Samara to ora bakal ngotan kene. Ora bakal tak dene Baladewa derajat apa kae. Mati aku kok aku mati tenan kok aku. Sabar, sareh. Mati aku. Prabu Baladewa iki jebul galake ra omong kok. Wah, sikile nendangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke. Sampeyan kandhani ngayal. Lho saniki nek pun ngenten iki pripun? Aduh, Nek mboten kula slametke, kula larak sampeyan modar mungsuh Prabu Baladewa. aku mau tok kerek. Nggih. Kok sirahku kok tatap-tatap watu? Liwat jaratan nyuwun pangapunten. Mula mestaka sampeyan ketatap-tatap kijing. Aduh, wong isih koyak ora? Mboten, mboten. Lah iki nanti kok tok jak jerum? Niki teng kedukan sumur urung dadi. Pun sampeyan nenteng mawon mboten sapripun-pripun. Butuhe niki sampeyan slamet. Bilung nanti kok, bilung nanti. Bilung niku bocah cilik klithah-klithih sampar Baladewa modar. Aduh, nek ngono bilung mati. Mbok sajake ngoten. Ya pun diikhlaske mawon. Lah pripun jenenge peperangan niku anane menang napa kalah, mukti napa mati. Do nendi ya iki? Kok kaya suarane bilung. Kaya inggih niku kok mbok menawa isih urip. Lho. Heh? Nendi kowe? Lah kowe nendi? Kowe mlaku ngalor terus. Hop. Ndelok ngisor. Deneng kene ta. Lamit. Wong lambi kok nggo pancatan. Wah, ya karang ndelok wong perang gayange ra jamak-jamak. Ratu Gustimu wis mempeng arep ngalahke Baladewa nganggo siung pengapit Baladewa teka. Cokoten aku. Ayo aku cokoten. Cokot. Mati dening aku. Piye? Wong sak pasar bubar kabeh. Mergo Baladewa nesu bengokke mau. Aku ndelek ning bagor wadah tahu. Ngari ketok mripatku tok kae. Manusane modien dening aku diet wah banten modar Baladewa to semeleke. Sayu to ngarep seketi mburi. Ayo, kae abdimu sing cangkeme kaya ember kontene.
Kedupane. Baladewa ngunekke aku ngono-ngono. Ora nesu kowe. Ora. Mbok nesu ka? Ora ngopo wong cangkeme ya kaya ember tenan kok. Mbok ya wis ben. Wah, candak buanggur modar. Ora seru-seru ndak konangan iki ning jugangan sumur sing rung dadi. Sediaki, ngoten dawuh. Tiarap. Goleki Sediaki, sendika mistaken dawuh. Kecekel aja diwenehi urip. Pateni. Iki mistaken dawuh. Sak rombongane kabeh. Iki mistaken dawuh. Betul rombongan. Nggawa ora? Betul. Setunggal nuwun sewu. Cangkemipun ngombo. Kabar sing tak tampa kuwi jenenge Togo. Nggih. Pateni. Nggih, mistaken dawuh. Ingkang setunggal alit Kuwi jenenge bilung. nggih. Aja dipateni. Dibontok pakake kirikku. Mati aku, Kak. Nah, kowe dipateni langsung mati, aku arep dipakake kirik. Ya nek langsung dicaplok nek diambus. Mong aku nek diambus ki merinding. Wandemu ora. Menang bae aja sera-sera. Sejak liwat. Nek nanti seru-seru konangan. Ayo alon-alon. Sapa lho? Pate Udawa. Wetengku lara iki. Ambo yo dipepetke apa dicilikke. Dadi ora nyuwara kok mati benggang. Dadi suarane iki mak. Sediaki, ngoten dawuh. Kok kaya ana sing nggawa sempritan? Mandel ora, dikul. Aku ya krungu kok mak nguk ki mau apa iki. Candak pateni. Praguta ngalor, Senyaki Kidul, Udawa Ngetan. Iki saken dawuh sinun. Hati-hati lho, Rong. Heeh. Wis sepi ngene, golek. Lho menawi mriko ora, Bu. Mriko nggih sepi Yai Mas. Aja iso ilang lap kaya demit. Slamet wis do lunga. Ngopo kowe? Praguta iki telek kok. Ngopo? Nyecek tegesan ning ndasku kowe. Kemritik kena borak. Ha iya ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot. Angel mati. Kakak. Iki ana sisane. Kok kaya ana swara teng grupiak. Mandel ora, iki cerewet kok lho. Ya sari aran Joko Bong ki manas kaya. Goleki Yai Mas. Sejaki goleki, aja nganti leren. Goleki. Iki saken dawuh. Wah, candal poteng-poteng catuti matane. Aduh, lara banget kok. Mata arep dicatut. Patosi. Oh, sapa lho? Kresna. Sapa? Kresna. Mosok. Kowe tak lirik ireng kok saka ngisor. Oh iya, Kandhani kok. Kresna kok melu klitah-klitih. Kresna ki yaene klithah-klithih kok senengane. Ora percaya tak ndangak. Ya. Oh ya iso ilang lap. Wah setan jalan panjal maning demit kaya kok ora iso ketemu. Sapa ae mau? Sencaki Udawa Praguta. Nanti lagi. Prabu Baladewa. Oh. Mantep lho. Ana kemersek cangkemmu ki meneng. Wis. Alhamdulillah. Wis bablas. Tenan ta? Kresna ta, Gak? Kowe ora kepengin nyawang apa, Gak? Aduh. Aleman. Kresna kok menjap-menjap. Kresna kok sirahe nang kono. Kok iya, Ding? Oh, Tatin. Oh, Nganggo ondrok kluwuk ngalor ngidul. ayo wis ben ora.
kok wonten dawuh. Piye kok mundur mawon, mundur matur Prabu Bumi Loka ing Wae Mandaka. Metu ngendi kok mlebet ngalas monggo brangkang nek konangan ndak malah bebayani. Sinokmaya winayu ing asepi sumimban telenging kapuk omong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk yan Siadi lan pun Kakang apa ya sida nututi marang para Pandhawa prapting Satwarga. Koko Prabu sampun dados umatanipun ingkang rayi. Menawi kula mboten sowan dhateng Satwarga, mangke pindhah mboten prayoga dipun raosi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngono Dimas. Inggih. Lah sabanjure Setyaki wonten timbalan negara tak titipi kowe, Siadi ora tak keparakake nderek. Mekaten Koko Prabu. Iya. Aku tak kebarengan kan Koko Prabu Mandura sowan ana ing Satwarga nusul lan kadang-kadang para Pandhawa. Lah itu lho waten. Namung sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka. Monggo Prabu ya, ayo Kresna tak dherake. Monggo Koko Prabu ya, Yai.